Salam tentrem rahayu katur para sutresna sabda winedhar. Kula diagem titi wahyuni prastyaningsih saking GKJ nganti warna Krasis Klaten Barat. Titi wanci sak mangke badhe ngaturaken renungan kanthi jejer kamardikaning rohani minangka warisan. Dedasar sabdanipun Gusti saking Galatis 1 ayat 3 setunggal ingkang mekaten pangandikanipun. Awit saka iku sedulur-sedulur, kita iki dudu anak-anake batur wadon, nanging padha dadi anak-anake wanita kang mardika. Para sutresna ingkang kinasih, sarana pasemon bab putranipun Abraham saking Hagar ingkang ategipun minangka batur tukon lan Sarah minangka wanita merdika, Paulus nedahaken bilih tiyang ingkang gesangipun ngandelaken lan kaiket dening pranatan menika kados dene turunipun batur tukon ingkang boten saged ngowahi nasibipun. Amargi pranatan nedahaken bab dosa lan kalepatan nanging boten ndayani kangge uwang saking dosa lan kalepatan menika. Dene mungguing tiyang ingkang pitados dumateng sih rahmatipun Gusti Yesus purun ngakeni kalepatanipun lan meratobat, gesangipun kados lare mardika. Amargi sih rahmatipun Gusti menika paring pangapunten lan kamardikan saking dosa. Paulus paring piwucal bilih gesang wonten ing Sang Kristus menika dados gesang ingkang merdika saking dosa lan paukuman. Nanging kemawon kamardikan menika kedah kita lampahi kanthi kebak tanggal jawab, boten sak seketanipun piyambak. Kita kedah tansah nguji gesang suci laras kalian kersanipun Gusti minangka tanggapan kita dhateng katresnan lan sih rahmat peparingipun Gusti Allah menika. Mila sumangga kita tansah nampi kamardikaning rohani menika kanthi mantep lan wicaksana. Sampun ngantos sesambetan kita kalian Gusti Yesus pedhot awit tata gesang ingkang namung ngandelaken lan kaiket dening pranatan. Gesang kita kedah dados pratandha bilih kita menika putra-putraning prastyanipun Gusti ingkang dipun tresnani lan dipun angkat dados warga kratoning Allah. Sumangga kita tampi kamardikan sih rahmating Gusti Yesus menika kanthi kadewasan, tanggal jawab lan iman. Ingkang sedaya menika kita wujudaken sarana tata gesang ingkang nindakaken katresnan lan kabejikan. Amin.